Nggih, Pak, pokoke. Ya, coba. Ora apa-apa, sembarang aku ora mbok kei ya ora apa-apa. Live perform modern audio. Let's go. Sone sapa lor? Modern audio. Let's go. Percil iki lek munggah panggung tek ora nganggo serampat. Hilang jati diri, hilang ciri kasih. Ya toh, kaya ngapa? Serampat dados. Jare seneng nek anek serapat. Ora sing ngomong seneng iki sapa senep ku. Ora mandeg ditenono kowe. Ora ngerti aku sapa? Anak kodok. Ha iya. Hop. Tang tang tung. Tang tang tung. Tung tung. Telu ketak tang tang. Dang tung dang tung. Hei, tok tung tok tung. Ngomongi aku iki jane wis capek lho mangsamu. Ya wis ngerti Iki mangsamu direken nggo tambah kesel kan yo kangen piye wong ora yo paham. Aku lek Jagelan iki ya apa ya? gak iso meneng. Demam-demam deh. Dang tung dang tung. Joget to dhewe lho. Ora. Kok rumangsa aku diomongi angel. Aku mau ngawiti tok. Iki yo ngono melok ae. Jarene nak ngono kuwi nggo tambah kesel lho dagelan. Jogetan. Pamit to. Pamit to. Pamit to. Aku meneng lho, Cil. Lah sampean gebreneng hau. Ora. Lah aku mau ngau. Nah, kuwi kono ki. Lah ya aku katut sampean. Heeh. Sampean ki ndak usah berbicara panjang dan lebar, Pak. Ya. Karena panjang
milik laki-laki, Kalau lebar. milik perempuan. Ya apa to iki jane? Dados dalu niki acarane napa langsung tegese niku napa, acarane napa, kersane kula nggih ngertos. Paham napa mboten? Lah sampean dicalang rene iki ngerti apa ora tujuane warga Sempu ki ngenekke apa? Lah kula nang mriki wis ping pindho apa ping pira ping Lah iya. sing kala wingi teng lapangan mriku to. Endi lapangane? Lapangane endi? Lah iya mari rono terus prapatan rono. Lah. Teng prapat teng lapangan niku nggih kula kalih jenengan. Heeh. Niki dalu niki nggih kula kalih jenengan. Kurang penak piye masyarakat kene iki ngekeki nuwun sewu namanya ini rezeki yang luar biasa. Kula ngeten iki matur nuwun lho Pak. Tur nuwun karo sapa? Yo karo masyarakat no karo Mbah Lurah Pak Eko. Apa wis diweni? Urung. Lah yo kok matur nuwun. Ah engko timbane lali. Ngeles ngelekke. Ngelengke. Nah aku ngene iki mikir tak pikir iki sitok. Dadi matur nuwun karo iki Pak Mandung iki sing mau iki mau duduk iki. Sing sitoke. Oh lah beda. Edan. Layak mungkin tulisane. Kula niku teng mriki kalih mikir Pak Wijianto. Kok Pak Wijianto? Pak Wijianto. Pak Eko. Moden iki. Lah ngopo kok dadak pikir moden? Yes bentang oleh jodoh neh lho Pak karo kula. Aku ngono kuwi wis pikiran kaya ngene iki piye. Ning pancen tenan Mas Murjil. Dalam- Wong iki aku mau wis matur karo Pak Kasun, Nggih. karo bendahara. Wong lek pengin kondang kuwi kudu rabi Ping pindho. Iya ta? Nggih. Heeh. Dadi nak aku kok sampean barang. aku pindho. Ya. Soale piro? Pindho. Lah dadi nak pengen kondang kudu rabi pindho, Pak. Pak Wiji. Lambe. Dadi moden kondang, Loh. moden Wijianto Nah. rabi pindho, kondang dadi ne. Wong lek sik rabi pisan belum punya nama. Dereng napa-napa. Lah kowe piro? Pisan. Kok rumasaku kuwi ora apik, kuwi aja diturun. Wong ngene iki tau kegagalan ngene iki. Nah. Jangan sampai kegagalannya terulang kembali. Loh, Kegagalan awake kan dhewe awal kan dari mergo ndak ngemoi ta, dimoi ta ya. Ya saking Wah, berarti wong wancane ya awake dhewe mbiyen kere ya. Kok rumangsaku iki acarane bersih desa. bersih desa. Membersihkan desanya iki jenenge tasyakuran. Tasyakuran la Iki sakartum la asidanakum wala ing kafartum inna adzabila sadid. Le, Apa? kuwi bagiane Gus Miftah, Gus Idam, kuwi bagiane kuwi ora usah ngono kuwi. Awake dhewe Omong wis cukup ora usah sing ndagel. muluk-muluk. Iki bagiane Mudin Wijianto. Paham ora? Ora usah ngono kuwi. Nah. Iki bagiane kuwi. Aku yang dudoke karo Pak Wijianto kuwi lho, Mbah Mudin Kowe Wijianto. gelem, kowe gak dadi dagelan akhirnya dadi Mudin, gelem. Gak urusane wong mati ya. Lah iya, Mudin ngurusi mati karo wong rabi adake kilangan kok. Wong iki kudu sing ngati-ngati, kebak rasa syukur khususé desa Pundi? Sempu. Sempu mriki masyarakate gayeng tumplek blek bengi iki. Iki jenenge lek-lekan iki sing kaya ngene iki. Lek-lekan tirakat. Didongakne kabeh masyarakat Sempu diparingi rezeki ingkang barokah Allahumma. Amin. Oh, iki lho. Didongakne sing hadir bengi iki diparingi sehat Allahumma. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Tambah sapine. Sing duwe wedhus tambah wedhuse. Sing duwe pitik tambah Tambah pitike. pitike. Sing duwe bojo Tambah bojone. iki lho diomongi. Lho, apin iki lho. Tambah sakinah mawaddah warahmah lan langgeng Lah iya. oleh omah-omahe. Mudine rong karuan. Terus yang terakhir, sing duwe utang ndang Ndang lunas. lunas. Sing ngutangi lali. Apa mungkin? Apa mungkin? Masa Ora masa mungkin. awakmu ra gelem lali. Ora mungkin lali, wong duwe utang yo lali wis Mbok ora lali enek. ngono lho, Kang. Resep itu ndak ada. Ngene iki wis kula niku marem saestu. Heeh. Sik gelem wayangan, sing nonton akeh. Oke. Ben tahun acara rutin. Ini suatu luar biasa Pak Minto. ya patut untuk diacungi jempol khusus warga Sempu. Nah, Pemerintahan desa beserta Nggih. warga masyarakate bener-bener nggone pengen ngrembakake budaya uga dasar nggone ngleluri kabudayan jumbuh karo para nenek moyang lan leluhure. leres. Nah. Kaya ngene iki sebabe apa percil kok bengi iki ning kene? Sebab ya wis lengganan iki wis dianggap sedulur dhewe karo warga masyarakat Sempu. Ya omong apa to? Iki Sebab wis dibayar. Iki ra dibayar ora mungkin tekan kene aku iki. Iki to iki. Wes apa kae duit iki ngene iki apa nyapone kene? Sampeyan apa nyapone ini? Golek duit. Lho, iki dalang top ya iki. Nah, Sampeyan ki yo ngono lho Pak, sampeyan simpel. Simpel. Pun tak Simpel. gugu lho sampeyan kula anggap guru, tak kula anggap bapak. Sampeyan dene arep nyapa? Yo ngene iki nyambut
nyambung seduluran tambah sedulur to, Oh, Pak. cukup nyambung seduluran Ya ya. wes, kowe rasa bayaran berarti. Ayo kowe nyambung sedulur apa golek duit? Pak Wijianto. Nyapong anu model ngurusi awake dhewe urung ngeroh. Ngurusi awakmu iki lho. Sing penting seduluran nggih Pak. Lah iya, ya sedulur sing duwe duit kuwi utama. Lah ngono kuwi. Oh, Duit. contonen kaya masyarakat kene iki lho, delok nek lungguh sakmono kae. Ya rukun, Mas. Ora rukun piye wayangane ning kene ora rukun kondi. Lah iya kan Apa ya rukun. mungkin mencar kok kono-kono. Iki yang dinamakan kerukunan. Betul. Kabeh menjadi satu. Contoh Pak Minto. Iki Pak Minto dadi apa ngene iki? Dadi dalang. Sopir. Betul dadi sopir. Sopire Sopir. karo yoga. Pak minta supire, lah penumpange. Lah iki masyarakat sakmene mbane iki. Oh ya madhep rene dhewe. Iya iki sopir kaya ngene iki. Iki sing ning ngarep tanggung jawab apik eleke bengi iki ya perkara sitok iki menungsane. Dadi Masyarakat selamat lan ora ya menungso sitok iki. drijimu kuwi lho. Lho aku Sik to, ngomong sik to, tenanan. sik to. Aku lak macak ngene iki tuwek lho omong aku. Nggih, Ora Mbak. lho. Ngono ya ngono aja nuding-nuding. Aku dadi sopir. Tanggung jawabku abot apik eleke bengi iki gumantung ning aku. Nggih. Aku rampung bar ya padha mulih kabeh. Lah nyapa lho ra mulih apa pengen nunggoni sampean salin. Lho. Lah lek kowe gelem nunggoni? Gah men padha lanange ya nunggoni ya sing ngene-ngene iki. Kuwi nekku. Endi? Iki. Iki nekmu. Nekku. Lah kowe sita lho ngopeni sita lho mbiyen minggat ngopeni sampeyan kae. Ngaten niki mosok gene sampean kabeh. Zaman iki ra dipikir. Ngomong sak ngomong karo dagelan Iki dipikir. lek sing merintah aku mesti budal, lek sing merintah awakmu urung Alah, karuan napa budal. nggih? Urung karuan. Usta tenan. Ya engko dibuktekne ya. Ya. Sing perintah sampean karo aku Dagelan. budal ndi dibuktekne. Mesti budal aku. Oke. Ya. Oke. Ya, kok ngantek ki kok budal ki bawang kok ngomong tenan. Seksine awakmu le. Aku Ah. seksine. Wis, Ya. jajal sampean teko isik, jajal piye? Sama lak budale para sinden piye? Nduk. Koe ko. Nduk. Sinden. Pak Samene ko. Nah, ki kok sampean tak kon nembang kudu gelem lho ya. Aja ngantek lek diperintah percil gelem mergo sing bayari sampean iki kok buke cah-cah utawa rombongan Sekar Gadung. Percil rene mek wong tok mike ora nggawa. Kowe aja ngremehne aku. Apa Aku ngremehke, iki Pak? kancane Mudin. Nah, anyone Modin Pak Wijianto. Talpole kowe kon gotong wong mati. Nyapa gotong wong mati. Wong karo Pak Mudin aku wis omong Wis karo Pak iki Mudin. sepakat wis salaman. Oke. Kok ngantek kowe kon nembang nyilih sinden nyilih gamelan titenono kowe. Iya ora apa-apa. Kene awak dhewe duwe musik dhewe kok. Piye komo? Sik nyantai. Iki Iya lho. Jiro, lupat, mo, 6, 7, 8, 9. Songo. Heeh. Enteng. Iya. Nembe songo mawon Mas Percil Songo. ngatasi. Tambahno sitok. Oh, nggih apa? Bojone sampean munggah. Ora usah. Lah aku lek wong ngene iki lah aku wis ngerti. Bathuk-bathuk kaya ngene iki lak ditempleki dhuwit abang manut kaya ngene iki. Mun niteni niki riset. Sing kok nggih nempleki dhuwit apa wong kowe urung dibayar. Lah dhuwit Mudin tak jalukne iki saiki. Mudin ra nggawa dhuwit. Ya Pak Eko no. Ya Mbah Lurah no. Mbah Lurah ya wis ora nggawa dhuwit, karo ibuke ra oleh nggawa Ya dhuwit. burine. Lurah ki lek nggawa dhuwit engko polahe ra karu-karuan. Mosok. Ora oleh. Buririn. Ya buririn no. Aku duwe buririn sing masak luar biasa panganan apa lho sing ranyep. Mate sing ora sedep. Oh, panganan apa sing ora sedep? Panganan sedep kabeh dimasak Jaya. buririn. Wis ngono melu sing olah-olah ora apa-apa. Iya, titenono sampe mangan panganane buririn bolo-bolomu iki. Urusane bola aku ora mangan apa-apa. Aku suwe ora mangan apa-apa. Apa ya mungkin dalang terus jaluk sego goreng ya ora enek. Lah mulane kuwi aku ora butuh buririn. Ya, bolo-bolo 1 sampai sinden 9 iki. Songo. Kowe manut aku apa manut dalangmu? Ayo jawab. Manut sapa? Manut aku manut dalang? Seurung. Ayo, modar iki nek Mas dagelan Eko. bosok cangkeme tenan iki kok. Urung. Nah, wis iki ora diwehne aja ngantek ora ditarik neh kaya diinginane ya. Langsung disaki. Mosok nggih ngono saiki, Pak. Alah, wis ta. Perjanjiane kok Wis. beda to, Pak? Wis ta, lek ngantek dilungne 100 sak ono, wis. Awakmu kudune gelem berkorban lho, Pak iki, Pak. Rene, Iki perang-perang tenanan lho iki. Ren, Piye? aku biasa lah barang ini terus dikekne aku neng lah dikekne. Ayo, modar Kudune ana gelem kowe. Korban berjuang, aku duwe tak tambahi. Ndi? Nggonmu sitok anu isin aku. Alah dia. Loro. 2000 ngono karo masak. Tapi kan 2 lembar lho, Pak. 2 lembar apa 2000 mbok dudone aku. 2000 iki kena nggo tuku permen. Aduh, Mas
kuasamu sinden masuk angin apa piye? Lho, tambah 1000, lho, 5000. Tapi iki kan awake dhewe jeneng, maksud jeneng percil masalah. Iki demi harkat dan martabat Yo harga yo. diri. Yo. Iya. Yo. Wis ta. Siji Ngantek siji. ditarik wis 900 ilang. Kowe manut aku apa manut dalange? Manut aku apa manut dalange? Wis nyekel lho kae. Wis nyekel lho kae. Lho, Manut aku apa manut dalange? Jan wong wedok kocluk. Lek wis diwehne manut Mas Percil. Ya. Heeh. Wis. Ngut anu aku susukno 50 ya. Mas, aja ngisini-sini. Masa ya mau kon nyusui 50. Ngene iki aku golek-golek kawo. Masukkan dalam ATM semua. Ya, masuk ATM. Ayo, masuk ATM. Aja mbokane kono. Ayo, masuk ATM, masuk ATM. Aja mbokane kono aku gak Aja iso ditaruh ngerokok. nang tas ATM. Wong edian. Aja mbokane kono aku gak iso ngerokok goblok. Wani ya wis mlebu kono kuwi. Ayo. Wah, dia ngenane dikene tas lho kok saiki kene lho wong cowengah. Yo ora apa-apa lho, Pak. Lah yo kancane kelangan duit 1000 goblok. Harkat dan martabat. Harkat apa wong lurah ngenyange ra ukur iki kok. Yo buktikan Ayo, pada mati lurah ra dan Pak kowe. Mudin. Awak kalau Ora apa-apa, Pak. Aku wong tenan, Pak. sing tatak. Wong lanang. Kancane Mudin. Lah yo kancane. Aku tenan, Pak. Aja krempi-krempi. Lah kok sakmene aku ikhlas ngene. Alah, Le. Wong iki sedekah ki penting, bengok-bengok sing ngom dudul sitok turah. Tapi yo jenenge aku lho ning kene lho sing kali tinjang aku. Isin karo Mudin sedekah. Untung aku kancane Mudin. Nah. Wong sabar-sabare wong iki kaya Sabar. Mudin kaya Innallaha ma'as sabirin. Aja nangis aku melu nangis. Wong loro kok padha nangis iki. Aden, ora balane ciangkrek. Sampeyan kaya melu nangis iki sebab apa to, Pak? Ada wong luru biasa iki aja. Oh, ala dadi wong lanang abot kaya ngene ta iki. Sebab apa kok? Iki siapa? Aku ngewangi nangis. Aja sedih, Mas. Melu sampean sedih. Ya Allah. Tak pijeti, Mas. Tak pijeti. Ganteng. Pak Minto. Eh. Pak Minto. Rumah saya kaya ning karaoke rumah saya. Masa kaya ning karaoke. Wong edan. Wong edan. Iki lho wis buktine wis manut sinden-sindene. Awakmu bangga kudune. Iki wis manut karo aku. Kowe aja guyu we. Kancane entek sak yuta iki. Iki mau tak WA. Ya. Tak kon ngadeg nyenengke awakmu. Lek mek 100 rong iso nggandengi nyanyi, lek saweran kas baru bisa menemani panjenengan. Ngene, omong ngono, lurah karo Mudin sesuk dagelane liyane aku wae. Lah ngapa? Ketoke malah tekor aku. Harkat dan martabat. Harkat diengkolmu kuwi. Ngurusi harkat ning omah ratuku beras goblok. Tapi bengi iki ning kene ning Bengi iki, sempuh lho, bengi iki. sempuh. Nadanya. Pakai nada. Sepakat. Nyapa? Tidak pakai musik Sekar Mati. Gading. Awakmu mau wis omong lho. Ya. Akleru omong. Wis ayo di wong loro. Awak dhewe iki duwe son. Heeh, Son-sonan. Ya Wis. wis, gak apa-apa. Mudin audio. Yo. Nggih, Pak, pokoke. Ya, Mudin coba. aku. Wis ora apa-apa. Sembarang aku ora mbok kei ya ora apa-apa. Let's perform modern audio. Let's go. Sone sapa lor? Modern audio. Let's go. Ulo gadah. Apik. Mudin Dadah. audio. Wis Dadah musik nembang dhewe. tetep pakai Mudin audio. Mati. Aman ya aja ngono lho, Pak. Carane ngono cangkeme dagelan bosok lho. Kono 150 nggih musik nyeket-nyeket. Masalah, Pak. Pak kowe ngeraki dhuwit aku sesuk iki selikur acara ning omah. Harkat dan martabat harga Selikur apa diri. selikur? Aku nanggap jahe. Padha. Iki wis iki. Nah, Ya, nadane aku njaluk nada. Keyboard tok wis. Wis keyboard loro. Ya, nadane. piro cah? Piro cah? 100. Keyboard tok. Tak imboy 3 lembar wis. Aku njaluk Wis telu. penting duit. Aku melurun lho, Pak. Iya. Suwun-suwun le. Aja nganti ngisi-ngisini grup. Awakmu piro 2 lembar? 2 lembar. Aku 3 lembar. Ya, aja ngisi-ngisini grupe Mudin le. Saya iki tak filter lho ya. Nggih.
lek engko ketoke antarane keyboard sampean sambung nembang apik keyboard lanjut ning lek apik modin audio tetep pakai cangkem sampean wong loro. Pak, cangkeme buasa lho. Ngono ki bumes. Jajal sampean. Sone apa le? Modern audio, let's go. Iki son-sonan. Saiki iki ngene iki Saiki son horek, Pak. Son horek masamu. Iya. Pakai keyboardnya iki kersane sami-sami anu Pak nggih jenenge nyambut gawe bareng Pak nggih. Heh. Iku anu lho Pak. Nyuwun Paling ngono. legane atine panjenengan. Keyboard tok lho, Cok, keyboard tok. Mosok keyboard tok Pak? Yo ngangge cangkeme kuwi. Kena ketipung dute tok ketipung dut. Ndak, ketipunge ngangge kuwi. Mosok kendhange aku. Ndak, iki lho. Anu. Ya pokoke awak dhewe loro yo melu kerja ngono. Ya wis kowe grupku kowe. Ya. Ayo. Loro grup kowe tabon lho kowe mau. Sing 3 lembar wena sita-sita. Ora 3.000. Ayo. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen Aku saking mesake karo sampean mulai ngendangi cangkeme ngantek kaya ngono tak bantu sinden sitok. Nah, iki lho vokale. Ngadeg kandho. Diah sik. Sing ndi, Pak? Iki diah iki. Wah, iki lho sapa iki? Bokonge bunder iki. Masa? Heeh. Wah, iya. Engko jajalan kon goyang dumpo sik jalan kendang ngono. Kena Pak? Kena. Mas, Goyang matur dumpo suwun sik. ya sangone ya. Iya, iya, Kalau Nduk. kene ya. Madep rono. Madep rono. Nah, Heeh. goyang dumpo nduk bantu gendangi Mas Percil. Kenapa kok mau kon madep rono, Pak? Ora apa-apa pengen roh tok. Ayo coba. Tok tulu dong tak dong tung tok tak tok tu dong tak dong tung tok tak dedet tak dedet tok tung tok tak tung tok tak tok tung tok tak dong tung tok tak tok tung tok tak. Pak. Mripat karo Mas aku. Nyapa ta, Mas? Jajare nduk. Pak ewek ana bokongmu jajal tak ndelok. Mau wis Madep rono. Mau wis boboke nyawakmu lho, Mas. Gendangi Mas Percil, gendangi. Nggih. Jajal. Deng tak dedet tak dedet tak tok tulu dong tak dong tung tok tak tok dedet tak dedet deng tak dedet tak dedet deng tak dedet tak dedet. Astagfirullahaladzim. Nyapa ta, Mas? Madep rene. Lurah karo Mudin ben ketok. Lah, kae lho. Ya ben Mas aku. ben duwe kira-kira sok ben pilihane kaya piye. Lah urung nyala. Iki lho sing kalah iki lho. Sing nyalah iki dalangmu iki lho. Rene, aku kok tertarik to Pak karo iki. Lah iya. Iki jogete emang kaya ngono kuwi. Kaya ngono Lah kuwi. kon nembang barang ya penak. Wis penak sembarange Jajal penak. umpamane sampe nembang kaya aku karo Dole Selenem bisa ora? Bisa. Karo joget ya jajal. Karo sing ngene-ngene? Ya, Oh, rata maju Dok. Dalam. Diahe kon madhep rene bokonge Billy Sawang. Oh iya. Alaya. Masa ki? Nah, Masa blocking iki ngoten niku? Sosok jarang to, sinden kok mbokongi kan. Lah iya. Ya khusus iki tok ya. Masa blocking iki ngoten niku? Ben. Ngene. Heeh, gak apa-apa. kendangan ora rada suwe cangkemmu. Modern audio. Ora gawe kuwi. Ora kuwi. Ya wis. Ya ya. Yo. Yen kowe Dong dulu tok. Aja diputer. Pangane ngarep. mati rasa Astagfirullahaladzim. andang Dong amangan dulu tok. Aduh kaya ngene karo Gus Hitam itu ya. aja Tak dulu tok. Tak dulu tok. selendangmu Dompo nduk. Tak tok detak. Dompo. Tak dulu tok. Tak dulu tok. Tak tok detak. Asik. sing anane Astagfirullahaladzim. Apa lho Sogedan? Nyapa Mas? Mas Tek ora sampean mandhep ora lho. Urusanmu ki lak dalangi. Mas Percil. Dalam. Mesakno aku pirang-pirang kuwi menyawang debok. Nggih pun. Dalang niku nggih sampun ditakdirke ngoten niku. Aku tak golek vitamin. Malah vitamin barang. Ngene lho, gentenan Pak. Wong aku suwi ra tau ketemu iki lho, Pak. Iya. Ku yo gentenan lho, Pak, ngono ki, Pak. Sampeyan lho bengi.
Tapi aku ngadep debok e. Ya, lek ngono Pak minta ditutup iki Mas Lentem. Kan ganti Mas Percel toh? Oh. Nah. Wes ganti Mas Percel Pak minta wes ya. Nadane sing bener Mas. Jajal karo kendang Mas, jajal karo kendang dangdut jajal Pak. Coba. Yen kowe dendang dut. Nah, karo nyanyi ya Mbak. Jajal karo ngeses ya. Kayak ono ngeses. Berarti piye? Yen kowe jaluk lebih. Kayak ongkol bedesen ya Mbak. Iya. Ayo coba ayo. Yen kowe celok lebih. Ngeses Mbak. Penting aku singale. Pak. Yen wis mati rasa. Pak Wito. Sampeyan aja ngenang-ngene kowe menengo sekok. Kancane iki yo ben entuk vitamin. Lah kok kaya bayak telung sasi ngejak kiluk. Maksudnya iki lho, ngesese piye? Delok ndukono Pak Wito ngeses. Delok ndukono. Ki jane ki turunan Jane kok. ngeses ondo. Apa ta, Mas? Yen kok coba ngono ya coba. Yen coba dulu. Yen kowe celok lebih. Ngeses. Mending aku singale. Yen wis mati rasa. Hendang Kleru iki. Iki keteke sinden iki turunan ula. Liyane Pak. Apa ta Mas? Ngesese kakean. Liyane Pak, liyane iki Pak. Milio dhewe aku ora ngerti. Liyane iki ngesese enak Pak. Hah? Apa iki Pak? Iki lho Pak. Lah sing Kalau iki lho. ngesese peleng penak ka lho. Sing ndi? Lor dhewe. Ya ampun. Pak, Masalah. iki ora ngeses kuwi galon kuwi. Kuwi ngembes kuwi masamu. Udah wis diwakili kae lembok. Iki Jajal, kene, jajal sing iki. Aku pengen sing iki. Aku pengen ngene iki, pengen rodok, Pak. Maksudnya nadane ngesese kudu yen kowe njaluk lebih. Mending ngono lho. Dadi ora terus ngono turunan ula kuwi jenenge. Ayo Pak ya. Nuwun sewu, Pak Minto. Mas Percil lek kebablasan mboten kula bukakne lawang mengke pokoke. sinten niku? Sapa iki, Pak? Deni, kula Deni Pak Minto. Deni sapa to, Kang? Iki bojomu Bojoku. protesi, ayo. Bojoku e. Alah ora masalah, wis enek ngene-ngenekan iki lho. Enek Harkat dan martabat harga diri Percil. aku lan mati sentakno wedi oleh aku le tenan aku lan ngene kaya-kaya aku iki. Kudune sing kuat. Kuat-kuat apa diengkolmu yang mulai rat gan tutupi lawange bongko Duwe 100 wis nyebar lho iki mau. Enggak, Nduk, Den iki mong neng panggung. Nah, sama ngomong ngono, Pak, ya. Ngapusi, Mbak, ngapusi wong iki mau ngomong aku tenanan kok. Pancen dadi bojone dagelan iki ya ngono kuwi lek Iya. nang omah ki nekmu kaya wong iki ku pitik, lek nang jaba kuwi pitike sapa-sapa, ngono ya. Omong ngono gak Dadi pitik, Pak. duwe bojo dagelan kaya padha Iya. duwe bojo lurah. Iya. Ah, lek nang omah ya bojomu, Iya. lurah, dagelan lek nang jaba kuwi ya bojone sapa-sapa. Iya, gak. Sampun, niku nelpone ngoten to. Wis. Omong ngono padha karo ngingu kirik, Pak ya. Ya, ora. Kok rumangsa kowe jadi yen kowe sik rada anu ya. Sebentar nadane Mas. Nadane Mas, coba. Ngeses Mas. Iya. Yen kowe lebih mending aku singale wis mati rasa. Gak. Piye to, Apa. Iki malah kaya wong mengi kok iki. Gak kena. Lah kurang pas. Hei. Iki Pak Mi. sindene sampean kene malah kaya wong mengi, kaya wong kena Covid. Aja. Jendi. Aku njaluk iki. Ya iki lho iki. Iki pas iki. Kene. Iso. Wah iki. Pripun? Tobrut. Ojo tobrut. Cek. Sampean ngerti tobrut nggak, Mas? Karo Apa? tobrut iki ya engko tak gawe, engko tak WhatsApp. Oh, Ayo coba. WhatsApp. Yen Alias kowe- tobrut. Karo Ah. ya karo ngono ya, Lah, Mbak, iki. karo ngono. Yen kowe njaluk lebih. Karo ngono ya, Mbak. Aku njaluk dulu aku pengen ro adem-adem kok. Ayo. Iya. Ayo, nadane. Yen Lho. Pak, iki ketoke gendeng iki, Pak. Iki gendeng iki. Lah nyapa? Colone Pak Purnomo iki. Lah ngapa? Lah orang nyanyi. Edan iki. Sumeh Mas Grapyak. Sumeh. Sumeh apa iki gendeng iki? Aduh, dalange gendeng ya. Malah nular rak kata. Ya. Ayo coba. Yen Kowe njaluk lebih mending aku singale
Kok iso penak? Lah kok mandek. Sampean kok sindene kok apik-apik gumun aku. Ah, domong ya. Tenan wis. aku Wis, takoni wis takon. kabeh iki milih sampean ndek sing salah. Iki sapa lho sing? Wah, Lah, iki urung lho. kaya. Sing kapit. Ngenyek Kene iki. Pak. Kene Pit. Kene. Pripun lho? Kowe ro apa ora? Piye? Kowe ro apa ora? Iki rene nggawa mas. Mas apa? Lah iki mas ini. Mas. Iki jajal pengen roh aku. Bayo. Yuk, iki apa masmu to? Duduk. Ayo coba. Rata maju, rata apa? Wah. Ayo. Ien siapa nama? Apa kuwi, Mas? Mojen audio. Orang kayak kuwi. Lah iki lho gak ndang. Ayo coba. Ien. Madepe ngendi? Madepe rono. Wis sak madepe ra apa-apa ketok kowe gedhi kok. Ayo. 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 Kang ngendi? Yuk. Yen. Nadane Mas. Ien. Diapik-apik, Pit. Ya apa Pit? Sing apik. Yo nganggo Ketok keses-keses. kepolosanmu, ya. Nggih. Aja ginawe gawe ketok kepolosanmu, ketok jati dirine Pipit lek njoget ngene. Nah, Nah, karo nadane lho ngeses-ngeses iki. Yen kowe calok labet aku sing wis mati resep Pak! Gak kena, Pak. Kaya rumah saya kaya sake apa ki? Sake Lombok. Gul. sik. Pit, sik, Mas. Mati Pit, lagu apa Pit, to sing? Pit, Nggih. tak rungokke kowe nembang iki padahal sing muni tutuk lho ya. Nggih. Kok usah krosok. Oh, kula ngempet kresek niku wae. Walah. Sindel kok ngempet kresek. Berarti lah nyanyi rada gembira bisa, Pak. Oh, saged. Ngoten nggih? Bisa. Berarti metronome agak dikoplokne Tambah. jajal coba pengen roh. Yuk, tung tung deng tak tung tung. Dah tok tok dah tok tok dah dah. yen kowe Mati. Wes, Pit. Kok wis? Pak Sawan. Horeg. Aja Pak, panggungnya horek. Sip tenan iki. Iki gak sound horek tapi panggung horek iki. Ndak kena Pak, ndak kena Pak. Anu Pak, sik sindang sitok sing nyanyi asli Pak. Apa tembangnya Ndak, apa? Pak. Manut jenengan. Ya, Nduk, ngateko Mita. Sing ndi Pak? Cah cilik iki. Sing ndi iki ya? Ya. Wah, gila apik. Goyangane saka ngono kuwi kan. Beh, mak ki turunan Cina. Jepang kok Cina. Niki? Jepang. Heeh. Beh, berarti nak ngomong lagi ngeten niku. Iya. Jepang lho. Loh, Jepang ngono kuwi. Ora enek Jepang ai. Kumbawa ana ta arigato gozaimasu. Oi. Kebelet Mak. Agak maju Dek. Nembang apa, Nduk? Paring asma sinten, Dek? dipun temangaken nami kula Mita. Mita. Nggih. Mita asli. Mita Hiro Mikano. Oh, Mita Hirumikano. Ya. Mita asli saking Tulungagung. Tulungagung kok Jepang lho. Tapi Turunan Jepang zaman asline- penjajahan Jepang Heeh. Indonesia. Oh, alah, Ah. bapaknya sing jenenge rumput kita, Nduk. Kok rumput? Rumput Jepang. Bapaknya rumput. Iya, nembang ya, Nduk. Nggih. Nembang sama nape nembang apa sing paling sampean seneng apa coba pengen roh. Madep rene, Nduk, madep rene. Apa duet sama Om? Boleh? Oke. Om. Senengane tembange. Tak bisi. Lintang Asmara. Lagu wajib. Ini. Wajib. Nadane, Bro, nadane. Nadane. Mojen audio. Wes, orang nggih kuwi karo Mas aku kok mau Lah mudin. aku kadang seneng audione Mutin lah aku. Iya. Wong ayu tresna mungkin arya tanpa susah. Ya, Mbak. Nggih, sami-sami. Masa Jepang kudu ngono. Kowe iki tak cekel kene iki tanganmu sing kiwa. Lah kene iki ngejak silaturahmi. Ya iya apa salaman kan? Aduh, omongan le, omongan. Dadi awakmu nak dicedhaki penyanyi pria. Pria. Kamu kan penyanyi wanita. Iya. Jadi mak plek ngene. Lah, berarti tangan kanan dengan tangan kiri ngene iki terus mak plek ngene. Heeh. Ya lek no ya. Sir. Heeh. Nah sampean. Deling apa? ngene, Mak. Ya apa?
Ayo coba. Contohana. Wong ayu tresna mungkin arya tanda susah jroning batenku Wong bagus ganteng nangso atimu Menika dermolem nggih. Kowe iki sapa ora? Kowe iki sapa ora? Kaya sing ndek ngene ngomah kuwi. Isa. Sing ndek ngomah wingi. Matur Mbah Nuwun, Wah, gendut luar Mita. biasa. Ya ampun. Ajebul Bocahe minta sih. gandeng karo sontem kok ya lek enak. Nggih, sae niki Nduk Mita niki bocahe cilik, suarane apik. Wah, Joget jan wis. yo demes. Aktinge nggih angsal. Ya dadi Dadi elok banget. Sangat mendukung. nuwun sewu wonten Ibu Wijianto nika. Apa iki ta? Calone. Calone mudun ya iki. Masalah. Sugeng dalu Mikir ndi Nyai. Bunyai apa? Bocah urip. Ya ampun. Sopo iki? Napa? Sopo? Pae. Mosok pangling karo kula, Pak. Kok malah cantik. Lho cantik kados ngeten ya ampun. Ya Allah, bokonge. Ya ampun. Kalau wingi nembe kula sontekne niki. Sontek apa? Sontek apa? Ini bidan to, Mas? Iki yo silikon. Nggih, anu silikon. Silikon. Kula tambahi. Kan iki maune trepes to anu, Pak. Heeh. Kula anu Sik to, aku Bedel nih. ngalah-ngalahke bokonge dia lho. Niki. nggih niki Joget dopo nggih saged to ningali. termasuk bok brut. Apa? Bok brut. Biasanya kan tobrut niki bok brut. Lah kok nyebok brut. Bokong brutal. Nuwun sewu Adik. Pripun, Mas? Menika ngertos to acaranipun napa? Nggih menika nggih sampun ditulis wonten ing banner-banner Iji. acara tasyakuran Sakura napa Mbak Yu? memperingati kemenangan Spanyol atas Inggris. Sanes niku. Malah Euro. Sanes apa? Wah, kita iki presiden pecinta bola iki. Nggih, Nggih, sanes kula niki niku kan Mbak termasuk. Yu sanes. Lah napa, Mas? Bersih desa. Bersih desa. Kalian Mbah Lurah Pak Eko. Pak Eko Suroso. Ro. Bu Ririn. Bu Ririn. Cek to. Kok wis kenal? Maca tulisan mburi mau. Mas iki ya kaya kenal. Yo kenal to Mas wong jenenge diundang ning ngene iki yo Nggih. karo piantune nggih tepan. Jenengan bareng asma sinten, Mbok? Bilih Lah nek piantun anu daerah kene iki yo wis ngerti to Mas daerah Sempu kene iki. Barangkali ada yang belum kenal kali panjenengan, urung Oh, tepung ngaten. kali asmol panjenengan. anu sinden kuwi Pak? koclok kok. Koclok sinden. Lah ngopo? Lah aku meneng-meneng ngomong, lah kok sikile iso dikiteki matane becek kaya cantengen matane. Diano. Aku ini yo ireng wingi tak ireng jempolku. Kuwi apa kepethik ngono e. Kena petik. Bandar kotak nggih Mas. Bareng asma sinten? J dipun tepangaken warga masyarakat Desa Sempu nami kula nyiliti. Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Mudin. Saya nyiliti Pak Mudin. Ngawur e. Yo aku iki lak yo calone Bu Mudin iki aku to. Mas. Piye to sampean iki? Ya aku Bu Wijanto ya. Kowe lek arep dinikah Pak Mudin, kudu iso dadi imam lho. Yo. Kok imam iki kedahe kan kakung to. Lho, lek jamaah Makmum. putri, Oh kula putri jamahe nggih putri Iya. ngaten. Nggih nggih saged. Berarti awakmu iso. Yo iso to Mas. Lah kok lek moden ki ngurusi Nikah. Nikah. Ya. Wong mati. Wong mati. Yo aku yo sok-sok ngurusi wong mati to Mas. Carane piye to Mbak Yu pertama ngono kuwi? Umpama nek wong mati ngono kuwi Langsung dikon dipiane, diapane sih? Yo langsung mati terus didusi. Ditusi. Yo to. ning endi? Yo ning gone laut apa ning gone kali ngono to Mas. Aku Yo takon ning gone ngono kae lo kotakan ditutupi kain kae. Oh, disatir ngono kae. Disatir. Sing pertama sing digrujuki apane sih, Mbak? Yo sing digrujuk yo anune to Mas. Iki apa? Masune kok sirah. Sirah. Dun mengisor. Disabun. Disabun. Sabune apa, Mbak? Ngono Sabun kodok iki ben resik Mas. Iki takon tenanan lho. terus sing paling penting sing disabuni apane? Nggih barang sing Martin. Sing tertutup. Tutup.
Nek ngedusi. Sampeyan apal berarti Ya ya. apal to kok. Ngedusine ngocorine nganggo apa to? Yo nganggo banyu to. Banyu apa? Banyu aki. Yo banyu putih Ben kok. merotol iki kabeh. Terus banyune biasane diwenehi apa ngono kuwi? Yo diwenehi kembang. Kembang apa? Kembang api ben bledos mayite. Kuwi kok ditakoni iki lho. Aku yo takon ngono lho. Oh iya ditakoni. Ngono kuwi yo ditutupi apa tetep utuh? Yo ditutupi. Tutupi apa? Godhong gedang ben dikira lemper. Aku takon tenanan. Takon tenanan lho kene iki ra roh. Mayit kudune awakmu yo ning rembang lho yo ngerti. Berarti to. dibuntel, Buntel. Kain ya. Kertas minyak iki lho, Mas. Mesti nabar didusi kan. Maksudnya iki lho dibuntel. Kain mori. Kain mori. Mari ngono terus ditaleni. Ditaleni. Taleni Nganggo apa, Mbak? Ditaleni kawat to, Mas, ben kenceng. Berarti kewenceng ngono ya. Kowe iki aja. Kain putih ku lho tali. Kowe iki Dek. dilulu turane, ra roh. turane. Turane mori. Mari ngono terus ditumpakne. Ditumpakane dokar to, Mas. Walah, Diubengne nang orang pasar. pasar. Pandoso. Bandoso rodo papat. Rodo papat. Rupane buta. Menungsa. menungso. Mari ngono dibudalne. Dibudalne Ning ndi? ning gone mall. Blonjo, Mas. Wong-wong diwedi kan Iki apa to kowe iki dilulu ora roh lho kowe. Ya ning kuburan. Lah iya dikubure ya. Nah, Ya, tekan kuburan terus dicemplungke. Dicemplung ning got ta, Pak? Ben go dolane dah cilik-cilik. Dene digolekne bolongan iki wis dicepakne to, Pak? Kantu kowe ibu model diamput lek ngono kuwi. Cepuri kuwi mau. Ora mungkin dadi kowe. Lho, ya aku jelas omben makili Pak Wijanto nek pas sibuk ya aku to, Mas. Sing imam dadi imam aku. Mimpin salat ya aku. Ya ora yumpe surat ya lanang. Imam kok wedok. Yo jagani kanggo ibu-ibu. Tapi nuwun sewu berarti awakmu ya paham ya, Mbak. Ya paham. Iki acara bersih desa ya Bersih paham. desa. Bersih desa iki apa jenenge? Bersih desa ki anu cara basane ki ya ngresiki saka Sukerta. Ya paham lho. Berdesa iki diresiki piye ben apik dadi desa sing makmur. Ya paham. Mulya. Dadi ayem diresiki tentrem, kabeh. Mulya lan tinata. Tulung agung to kuwi. Tulung agung ya, Pak. Tapi nuwun sewu, berarti sampean wis apal, Mbak ya? Ya apa? Sampean asline endi to kok koyo rumah sakit? Aku yang bola dewa to, Mas. Alah. Loh. Masalah. Soko jeplak. Ya Allah. Ditakoki itu kan. Pak Wijanto iki kenal. Alah ora jat. Kau Facebook, Mas. Oh. Lah kok omong nih kok bola dewa mau? Bolot. Lah iya. Bola dewa kuwi ndi to, Pak? Bola dewa Ojo sik cilik ojo. Pantes ngono. Ojo sik cilik ojo. Ning kono ya aku jual beli. Jual beli apa? Jual beli online, Mas. Apa? Produknya apa? Proto. Kroto iki pakan. Proto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Wijanto. Masaku. Ning ya cilik, Mas. Man ocean. Ocehan cilik anu kademen ning lho, Pak. Heeh. Pokoke iki kok ketok remuk to den bengi iki kok. Nembang ya, Mbak. Ketoke arep pensiun Nah, sih Mudin. Sik Mas, iki Ojo, diselingi. Nah, Nggih. selingi gambyong mumpung anak senior gambyong. Sae, Apa? sae, Ah, coba. sae. Ayo, coba. Sinten sing gambyang? Iki lho cacah iki lho. Niki to. Iki. Lah ngene iki sing nglatih kak kula Lah iya mulane Berarti kuwi. pinter joget. Sing ngomong sapa? Lho kowe Lah kuwi nglatih sing latih iki Wis disedot ngono kopong Mas ngene iki. Kayane ilmu iso apa-apane. kopong iki jane banyu kok ilmu. Gambyong napa niki? Anu Pak. Gambyonge Iki napa? kono gambyonge apa? Engko ndak Eh. mudeng. Mari lah kemari ya to sing tak ajane. umume gambyong Mari mari kangen. kangen. Lah iya mari kangen akeh to gambyong iki kok iso. Heeh. Engko bablas ning Jaipongan. Oh, sakit nggih? Oh, iso. Nggih, nggih. Yuk Ya. buka anu kendang Pak. Tuling dak. Latihan sik to Mas. Iya no, iki ditoto sik. Dicontoni engko ndak kene ndak pas. Jarene Do dadi. apa padha? Ah. Nyelek Mas. Mbak, Kowe nyapa? tak go turu. Kowe nyontoni. Sampure abang kabeh awakmu kok nyilih sing ungu. Lah ra enek lho, eneke yo iki lho. Enek kae lho sampur. Arep nyapa kaya arep adus ning kali to. Pangkur. Ya iki lah aku arep ngedusi. Ngedus Siapa? pangkur wi. Wi to? Mari kangen. Oh, mari iso. kangen. Ya, budal. Iso. Tap Yo, tap Buri. tap. Kok anu sebeng Mas. Kok sebeng. Toprak apa piye wong ki wayangan oke sayang. Mate metu ngono lho Mas. Ah, iya kene. Coba. Nah, Dicobi contoni. anu Sekedik mawon, metune mawon, medale mawon. Ya. Lho, mike mbok delek.
menika mentok. Menika mentok. Sing apik ngono lho. Ayo sing apik. Ayo sing apik. Nah, ya iso ngono lho. Lah, ya apik ngono lho. Lah, kok munyer ae to, Pak? Apik ngono lho. Kok rumangsaku lak ngene kan munyer aneh. Urung-urung kok Ayo. munyer terus. Terus nih, langsung. Ditoto. Barisane ditata. Gambyong menika kasanah budaya. Bablas Kip Jaipong Bajing Loncat. Mas Percil jajari Mbak Ani. Ku tersangka saliramu
Atur Mas Sugianto Devia ngunut Tulungagung. Mas Sinyo Padangan, Mas Panji Asmoro Taiwan, Mas Solikan Guru Mas Tolkiem, Pariugi Mas Gawer, Ugi Mas Pari Sugiono ingkang saking Surabaya. Mas Eko Waluyo Srikaton, Bapak Sumeh ingkang wonten ngepeh Tanggung Gunung. Uga Mbah Didik Girnoto, Tunggul Sari Tulungagung. Kowe bajeng loncat duduk tayupan. Bajing loncat malah tayub lho. Beda. Lah aku jatahe kan gambyong mau. Mari kangen. Jebol kae, Bul. Jebol, ora jebol. Kathoke Pak Wijianto Pak jebol, Mas. Niki sampun diaturaken menika bajing loncat. Ana pira-pira pundhutan tembang, Mas? Nggih, monggo monggo nderek. pancange. Menika Saking saking sugeng pepanggihan lumantar Campur Sari Sekar Gadung wonten ing dalu menika saking kula Pak Baweh saking tlatah Margareja Manggis ngancar grup Pandemen Gending Campur Sari Sekar Gadung. Badhe nyuwun gending ninggal katresnan gene menika katur kagem Pak Mulyani sugeng midhangetaken minangka jambining saya matur suwun. Nika Pak Surani minta gubuk asmara kalian caping gunung. Caping gunung, oh nggih. Nggih. Gubuk Yo. asmara. Niki ninggal katresnan diaturke Mas Putri. Oke no, niku sing Yo, sakniki sapa lagi. sing keparang jumeneng? Monggo ndherekaken. Kaya ngapa? Ndherekaken. Mbak Diah, Diah, Mbak Ani kalih. karo Mbak Luki. Walah, tiga berarti nggih. Tiga. Baik. Heeh. Kula mboten nderek ya. Uyo, Lah dadi sirmu piye? penari latar apa Lah. mensupport Anu drijiku dicet. Kurang Dicet ajar. piye? Malah kaya cantengen aku. Kurang ajar cacah iki. Ngomong iki kurang ajar. saking akrabe iki ya ngono kuwi. Yo open karo awakmu. Mbok yo ora usah anu kuku sing dicet. Lah kuku sing ndi? Liya-liyane ya ora apa-apa. Napa? Judul Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Macange. Ah, Mas Percil iki ana Dalem- pundutan saka Nama Bapak Kades. Pak Eko. Pak Eko Eko Suroso. Suroso. Ngersake Prakmenan Sarip Tambak Yoso. Alah, saestu kula niku jan kula tenggol niku. Hah? Kula tenggol. Mosok niku saestu permintaan saking Pak Kades nggih. Iya, sangka Pak Yoso, Kades Eko. karo Bulurah iki mau. Lakone napa? Sarip Tambak Tambak Yoso. Yoso. Ayo. Sarepe sinten iki? Sarepe sinten? Lah terserah sampean sapa? Ya, ya. Londone sapa? Londone. Londone yo anu, ndi ireng-irengmu teh? Arep Londo mboke. Heeh. Kuwi dapuk apa? Ya aku yo genah to. Sapa? Londo. Lah sarepe? Sarep awakmu lho sarepe. Aku enggak mboke ya, Mas. Mbok iki anak iki gedhi iki. Gedhi gitu. Oh, iki mboke Pipit. Mosok mboke gedhi. Yo no, sarep yo nggih brengos. Oh ben kita lanang. Yo Londo. Londo. Kereng apa ora aku, Mas? Kereng susu kereng ki. Awakmu sapa Saripe ya? Sarip. Sarip ya. Yo no. Iya to. Sarep. Sok ki
Anu kan anu to, Pak. Cara wong Mas, ngene. Mas, nyapo bringos ndeledek tekan didi lho. Lah aku apa karo Pak Minto e. Ah, Sarip. Wis ya. Eh? Kereng ora? Kereng ki, lumayan iki. Ya. Ah. Wis, Pak. Wis. Tenan. Kereng, Yo, Pak. Saripe pun. Wah. Lah kaya kucing ngono. Sarip kok kucing. Sarip. Kuwi nek dadani piye? Iki brengos yo ngene iki. Sarip yo ben ketok kereng. Sarip kereng yo ngene iki. Mosok bringos mekar. Nah, wis, ayo, wis. Ayo, Sarip. kaya apa? Adik- Sarip tambak Yasa, yo. Aku londo. Adikan cici sapa? Mboke. Mboke ketekan awakmu kok tak tekan. Alah wis pirang-pirang dino anakku Sarip nondi to ya? Ya kok gak moleh-moleh. Mbak. Aku ning kene mosok ra ketok. Loh. Kan Sarip to anakku nggene Kon ndek endi ae to, Rip? Aku ndek Bolodewa, Mbok. Lho. Jajan Ning kono enak lho, Mbok. piran? Murah-murah, Lah ya Mbok. pira? Ya nek 7,5 enek. Ya hene. Biasanya aku karo Pak Wijianto rono. Langganan ya Le. Langganan, Oh, langganan. jan. Kon jare diuber-uber Walondo. Aku diuber-uber, Mbak. Ngono. Totok kono, totok kene, totok gentang. Tulung ono aku, Mbok. Londo. Laper. Wajik, waru. Kabeh nguber aku, Mbok. Ngono ya Le. Ndelik ana centonge mboke Le. Delek ning ndi, Mbok? Centong Centong endi? kamar. Kamar. Heeh. Enek wong ora? Gak. Tenan, Mbok. Nek sampe londo rene aja ngomong nek aku ning omah. Ya. Aku tak delek dhisik, Mbok. Yo ndelik Ale. Sarip! Iki londo mau kena tumor iki. Iki helm. Ndase api ya Iki Buri. iki helm. Mosok londo yo banci. Aku goleki Sarip. Sapa kon goleki sapa rek? Aku londo Lurah tambah. Kon londo. Oh, kontole goleki Sarip. lambemu bosok. Aku kesini udah enteng karena aku nggak kena encok. Aku goleki Sarip kuwi sopo? Aku mbokne Sarip. Aduh gedine. Ya ya. Mboke Sarip kok sak sumur bur ngene. Sarip neng di mboke Sarip. Ya, Sarip di rumah apa enggak? tak delik nih. Kok jujur men iki. Gini kok. Mbok, Mboke Sarip Doro Londo. Mbok, nyapa kok ngaku? Sarip ra enek ngono lho. Loh, anake si mbok ki ndak oleh wedi. Oh ngono ya, Mbak. Iya. Kon rene Gak oleh Sarip wedi. tambah oso. Ya ora. Tandangi le. Maju anake si mbok. Oh. Gini kok Sarip Doro Londo. Sarip kowe bajingan irik kowe matamu picek. Londo ngerti matamu picek ya. Mosok aku dipisui karo londo, Mbok. Aja wedi. Sampun suwe kumpul barek lurah. Barek lurah karo aku kenyebalane basa londo. Kowe goleki aku, ya aku wis ana ing ngarepmu, londo. Kowe ngelek-ngelek londo ning kabeh masyarakat matamu asu. Ingkang ujug-ujugi masyarakat nggih menika Kurang Sarip. ajar kowe. Terus kowe arep apa? Menika. Kowe rene arep goleki aku, arep mbok pateni ya? Yo iki adep ana Sarip ta. Langsung kemawon. Watakipun Sarip nggih ngoten niku. Wani kowe karo aku. Enggak. Doro Ora Londo. wani kok rene. Ya lah iya. Londone Kok wani. nantang-nantang. Kon sampe londo ki wani. Londone wani ra wani tetep Aku wani. wani karo raimu. Balane akeh. Kowe wani tenan karo aku.
sing jenenge Sarip ora bakal mundur masya londo piro aire. Ora aja. Mata. Kasih pelajaran. Loh, malas. Menika Ya sakti. ada dituthuk kok meneng ae. Walas. Bola londo ning burite sing kathah Ndara Londo. Aku ora lewati. Ndak oleh wedi. Ora wedi yo. Oh janjine ora duduk-dudukan lho. Lah ya nggo. Do, Apa? Apa? kowe nantang karo aku tenan. Ora tak tandang kowe kurang ajar kowe. Pian kowe. Ya. Dikasih pelajaran malah niku mencicil, matane mencicil. Sing mencicil ki lho sapa? Awakmu Rip. Ya sik iki lho. Sarep kok Mencicil, kalah. mencicil ya niku. sik. Mendelik. Ngenyek. Nek ra mendelik ya merem to aku. Ngenyek Ndara Londo. Kowe wis wani nuthuk karo sirahe Sarip. Berarti kowe wis wani. Berarti ki apa? Dadi kowe wis wani. Masa Sarip kowe Tak tembak mati terus dilangkai iki ngono lho ceritane. Ente mbak Oh! War! Mati goblok kok dilangkai. Wah, Sarip mati. Aduh. Mbok. Aduh, Mbok. Oh mati sikile jigang. Lah mari ngono. Yo mati apa sadar? Sarip penapa mati Bengak, to, Rip? bengak. Rep kowe kok mati to Rep? Anake Simbok kok mati? Ora apa-apa, Simbok sik urip. Dilangkai Simbok ping 3 urip nah ya, Le. Urip. Siji. Loro. Terus maju. 3. Yo! Sarip! Hop, hop, hop. Mbok, Piye? kene opo, Mbok? Apa? Lah kok iso lowo tok to, Mbok? Perasaanku ki kok Suwe ora diendangi pakmu malah lawa tok. aku urip nah. Londo. Aja mentang-mentang kowe nggo bedil. Akeh piro, Tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sak dumuk hawuk. Sedumuk. Lambene. Aja mirang-mirangke. Kowe iso ora? Rombongan ludruk sempu budaya. Ya. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sak dumuk bathuk. Oh, bathuk to, Pak? Aja bawuk. Dudu bathuk. Mosok sedumuk bawuk. Sorry, Pak, sorry. Nah, dieling-eling. Sak Malang-malang Rawe-rawe rantas, rawe rantas malang-malang putung. Sak dumuk bathuk senyari bumi. Senyari Aja ngantek pisan-pisan muni sedumuk bawuk. Ping 3. Bulat Mas aku. Londo! Yo, Adep ana Sarip tambak oso. tak bom becut. Langsung. Gua apane? Ya. Lah wis mati. Wis le, mati le. Wis mati. Mati wis. Mati. Mati urip neh. Siji, Wis. loro, Wis. 3. Ning arep rodok suwi. Diraupi tapi mboke. Nah. Wis, Garep. urip. Piye? Irip. Wis. Mambu jajan pasar. Piye? Ditembakne apa ora? Aku urip. Iki ditembakne apa ora? Aja, Mas. Timbangane aku kena ngono aneh wis aja. Sadare Bosok, Sarip. bosok. Yen mangkono aku minggat Sarip urip, aku minggat. Lah piye to? Kowe tak tembak. Dah! Lho, lah kok aku Mati. Lah iki londone dhewe kok. lagi piye kok? Wis tok mati kok sik. Mbok, tulung ana mesake londo. Aku jare kuwi kancaku tulung ana mbok ben urip. Landane nyapa? Mati tak tembak, Mbok. Mati. Tulung. Matamu, kowe iki musuhku. Ora usah cerewet. Kok sik to iki kon nyapane? Langkah ana ben urip nek kuwi Kon kancaku. Oh iya. Urip neh langkai. Urip neh, siji. Terus. Terus. Loro. Nah, mandek dhisik. Telu. Nah. Mbok, Piye? iki
iki rada angel. Sing suwi nek pas dhuwur, Mbok. Wong ngono, balik neh. Oh iya. Semelah. Siji. Loro. Telu. Urip. Lho, Urip. Kaya capar tok lho, Pak. Mosok to, Mas? Bayanganku ya ngono. Anu, ketoke ora tau dicukur lho, Mas. dek iki sik tak rondap iki. Mosok tukul neh. Mosok dirondap pada suket. Sutradara Becet Tiar. Pak. Jajal to, Pak, diluk Pak. Aku mati. Pak. Lah sampean bang kerasane diluk. Ah, mati. Aku dakwani aku. Pit. Aku kualat. Langkah aku, Pit. Ayo, Pit. Enggak, aku Aku tak weruh caparmu, Pit. Mbok Sarip. aku kualat kok, Mas. Ngawur. Ngono yo gelem ae dalah. Waduh dikokono. Pit lah kau udah pit. Lah nyapa kok sing Lah wong kancane roh kene yo pengen roh. Kaya saweneng modele. Mbok sumpah, Pak, tenan wis. Lah kok nyuwabang-nyabang. Apa to kuwi? Ngawur. Nembang Anu lho, apa iki Nembang, Pak, jarik iki. nembang, Pak. Nah, nembang. Nang le. Iku garoh kabeh iku. Yo, kita hidup dengan ilmu Ilmu mudah, mudah nggih. hidup dengan seni Akan indah. Indah. hidup dengan agama Akan Terarah. terarah. Pepeling tembange. Monggo, Yo, monggo, kaya Pak. apa? Yo, langsung dados. Wes janjine tansah dielingke. Wes janjine padha nindakake. Adan wis kemandang wayahe sembahyang. Natapi wajib dawuhe pangeran. Salat wakil jagae agama. Limang waktu butuh tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar. Salat sayekti ngadohke tidak munkar. Maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunahe. Sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo. Langsung ompak, sup, geropak, bablas. Yen kepengin besok munggah swarga. Sup, tak kunjung langsung angkat. Sarina walang keken mencak ning tenggo mabur mati mencak ning
lesung jemengglung. Yo. Mas Percil, satu tembang penjenengan kali pesendhan penjenengan milih kagem warga masyarakat Sempu ingkang sami rawuh dalasan ingkang saking jarak jauh. Monggo khusus warga Sempu penjenengan oleh-olehi bebungah tembang penjenengan. Duet kali sinden nggih. Oh, duet nggih. Nggih. Nggih, kene. Niki mon. Kula pokoke sing niki lho. Aku saiki pokoke iki aku seneng kuwi iki lho, Pak. Wah, nggih, Mbak Imas. Mbak Imas. Wah, iya. Saestu Mbak Imas. Napa to Mas kok jenengan milih aku? Pasti ada sesuatu. Enggak, aku mau sampean mau seger Mas aku. Oh, ndak lemu ya, Mas? Iya, minor. Tembang ya, Mbak? Nggih. Bes. Seneng ya kena Mas Percil. Nggih, monggo ndherekaken. Ning kudu ngerti karo wanci. Nggih. Nggih, monggo panjenengan le badhe matur dhateng Kang Menggugati mliginipun Bapak Kades uga Bapak Kasun ing Desa Sempu uga warga masyarakat sedayanipun. Khususé warga masyarakat Sempu Nggih. sedayanipun mugi diparingi berkah barokah. Amin. Amin. Dipun paringi sehat. Jenengan nggih ngoten sehat. Amin. Sinden-sinden sehat. Sedanten diparingi laris lan laris. Amin. Ngoten niku mawon mak canggih Nggih. kula. Lha ngaten, Nduk, Nggih. sego kupat, sego liwet ora liwat andum slamet. Ayo neruske laku, Nduk. Ayo ndak derekake, Yung. Koko sing dubak kemelun